Namung saderengipun pun Kakang Bidadari Negari Ndrawati saperlu nglamar pun lara temen kangge anak kula Lesmana Mandrakumara. Menapa sampun dipun tari melih anak kula Lesmana? Awit Lesmana menika larenipun jelean. Yen lagi seneng kuwi kaya-kaya. Adoh ya diparani gitu. Ngoyak wae niku nek lagi seneng. Mengko nek wis rada mlaku sawetara suwe piyambakipun sampun jeleh. Awit kula sampun ngertosi wong salawangsul. Mboten. Kula ingin nanggel bab perkawis Lesmana menika. Awit mengati Yayi Prabu. Ngrabekke anak sing ngrabi iki ora mung anake wae, ning uga klebu ngrabekke kulawargane. Menapa malih Paduka Yayi Prabu utusan dhateng Ngraka Mandura. Mangke menawi wonten pisahipun ing sami omah-omah boten wurunga kula inggih kesempyak ing aradan Yayi. Boten Koko Prabu, kula sami pitados kaliyan anak kula Lesmana Mandrakumara. Mila kasembadaning lampah kula borongaken dhateng Paduka Koko Prabu ing Mandura. Oh, mekaten? Nggih. Menawi tetep mekaten keparing kula nyuwun pamit, kula badhe bidhal dhateng negari Ndrawati. Pengangkah wulan jaring arep sampun wonten pawangsulan saking Yayi Kresna dipun tampi menapa mboten panglamaripun anak kula Lesmana Mandrakumara. Supados Paduka mboten piyambak keparenga kula nganteni dhateng paman Sengguni miwah kadang-kadang Paduka Kurawa ingkang dados pangombyong Paduka Koko Prabu ing Mandura. Yayi, paring kula nyuwun pamit. Mugi enggak pikantuk damel iki dados krencetipun anak kula Lesmana Mandrakumara Yayi. Oh mengkono inggih. Ya, nadyan mung anak temon kuwi mujudake rejeki saka Gusti sing ngipta urip. Lah, praptaku ana negara Ndrawati iki sejatine diutus Yayi Prabu Duryudana. Kinen nglamar marang anakmu angkat si lara temon kuwi. Wis yen kowe gugu karo aku ditampa wae. Ditampa wae. Mriki syukur mangayu bagya dene anak kula lara temon kinersakaken Yayi Prabu Duryudana. Namung mugi kawuningan Koko Prabu saderengipun Paduka nglamar sejatosipun sampun wonten nawala panglamar saking Kakang Semar Badranaya ugi nglamar dhateng pun lara temon kangge anakipun. Kosik nek iki kok malah saya ngaya-wara. Semar kok nglamar lara temon, lah wong anake dhewe telu ora kopen kok. Apa meneh lara temon dituke sapa? Gareng Petruk apa Bagong ngono? Apa si Adi gelem besanan kok karo kere iki apa gelem? Mengko yen nganti anakmu kuwi entuk Gareng apa Petruk apa Bagong ora dadi wong mukti, malah padha karo si Adi kuwi nyithak kere anyar. Mula ora usah tok tampa. Perkara layang saka Kakang Semar, layange wae tampanen ning surasane apa karepe apa aja tok galih, ora perlu dipegalih. Wis to. Ing atase Kakang Semar kok mung arep dibobot timbang karo Yayi Duryudana. Ayo bumi langit adohe to, Di. Coba kae lho. Ratu Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna besanan karo Narendra Ngastina Prabu Duryudana. Lho, apa ora elok besane padha ratune. Lah saiki Yayi Kresna kok besanan karo Semar. Kalah. Duh, Di, merasa derajatmu kowe, Di. Pun Kakang ora lila. Wis aku ki mung jaga wibawane negara Ndrawati. Mula Yayi Prabu, sadurunge sira Yayi Prabu kedawa-dawa menggalih perkara panglamar saka Karang Kedempel, wis dibalekne wae, ora satok gagas. Yo, lara temon tak boyong nyang Praja Ngastina. Mengko yen wis krungu lara temon rabi karo Lesmana Mandrakumara, Kakang Semar ora baleni nglamar maneh. Namung nyuwun pangapunten, tata kraminipun kula kedah paring pawangsulan rumiyin dhateng Kakang Semar Badranaya. Ora satok wangsuli ora apa-apa. Ora satok wangsuli. Wis Kakang Semar kuwi dheweke iki ora mikir gedibal kaping 29. Ora mikir yen uripe dheweke iki serakat. Ora sedadak diwangsuli. Mengko yen tok tanggapi malah saya ndadra. Nggih, leres menika, leres sanget.
Yat langening kalangiwana gelar pandang uncar tinon lir kekuonang surung sorote tan padang kasor lan bajai kalau memawa limut kalamatan jroning alam kanyut sanyatane iku kanyatan kaki Koko Prabu Mandura sarawuh paduka kula ngaturaken karaharjan awit rawuh paduka Koko Prabu Mandura. Lho, Yai Prabu Raharja sowan kula niskala. Tak oleh kula mugi katur dhateng paduka Yai Prabu Ngastina. Lho, sanget anggen kula mundi. Raharja rawuh paduka Sinuhun Mandura. Ya, paman senguni Raja Pratap niskala paman. Prayoga pranggon mulungguh. Lho nggih, kados boten kirang prayogi Sinuhun. Yai Ngastina. Daya-daya Raka para Mandura nyuwun katerangan wonten wigatos menapa dene paduka animbali dhateng Kang Raka Mandura ing supados sowan wonten negari Ngastina. Nggih. Kala Prabu mila ngantos kula ngaturi paduka Koko Prabu inggih awit saking uteking manah kula tinangisan anak kula pun Lesmana Mandrakumara ingkang pengin nambut silaning akarami ngemban watang wonten sakinggiling turangga. Syukur Yai Prabu, syukur bagus kene jumurung dene anak kula pun Lesmana Mandrakumara sampun hanggadhahi greget kepengin palakrama. Yai, lajeng putri pundi ingkang dados gantilaning manah anak kula pun Lesmana Mandrakumara? Koko Prabu boten wonten sanes, namung kejawi putra angkatipun Koko Prabu Indrawati ingkang namipun Endang Lara Temon menika ingkang dadosaken grenjeting manah anak kula Lesmana Mandrakumara kepengin palakrama namung kaliyan Lara Temon. Manggil piye? Kepara dinten menika malah kula nembe mireng bilih Yai Kresna anggadhahi putra angkat namipun Lara Temon. Sejatosipun sampun dangu kok Sinuhun. Mangko paman inggih. Walah dalah. Nganti aku ora mudeng yen adhiku dhewe duwe anak angkat sing wis gedhe. Sing diarani Endang Lara Temon. Oh. Iya Yai Prabu. Lah nyuwun pangapunten. Menapa anak kula Lesmana Mandrakumara sampun nyumurupi gandaripun pun Lara Temon kala wau. Piyambakipun sampun nyumurupi piyambak nadyan nembe lumantar gambar. Namung Lesmana sampun nemtokaken bilih putra Dwarawati menika inggih ayu. Pasuryanipun inggih ayu batinipun. Nadyanto menika putra ingkang namung kula pitados
menawi ing gula wentah Kakang Prabu Ndorowati mesti kemawon dados lare ing utama. Oh iya, menawi ditelem mekaten kula badhe mbudidaya. Kula suwun paduka Kakang Prabu handadosaken jalaran murih kasembadanipun anak kula Lesmana Mandra Kumara. Namung saderengipun pun Kakang bidhal dhateng negari Ndorowati saperlu nglamar pun lara temen kangge anak kula Lesmana Mandra Kumara. Menapa sampun dipun tari melih anak kula Lesmana awit Lesmana menika larenipun jelean yen lagi seneng kuwi kaya-kaya mengko nek wis rada mlaku sawetara suwe piyambakipun sampun jeleh awit kula sampun ngertosi wong salwangsul mboten kula ingin nanggel bab perkawis Lesmana menika awit mengati Yayi Prabu ngrabekke anak sing ngrabi iki ora mung anake wae ning uga klebu ngrabekke kulawargane. Menapa malih paduka Yayi Prabu utusan dhateng Ngoroko Mandura. Mangke menawi wonten pisahipun ing sami omah-omah boten wurunga kula inggih kesemya ing aradan Yayi. Boten Kakang Prabu, kula sami pitados kaliyan anak kula Lesmana Mandra Kumara. Mila kasembadane lampah kula borongaken dhateng paduka Kakang Prabu ing Mandura. Oh mekaten? Nggih. Menawi tetep mekaten keparing kula nyuwun pamit. Kula badhe bidhal dhateng negari Ndorowati pengangkah wulan jaring arep sampun wonten pawangsulan saking Yayi Kresna dipun tampi menapa mboten panglamaripun anak kula Lesmana Mandra Kumara supados paduka mboten piyambak keparenga kula nganteni dhateng paman sengguni miwah kadang-kadang paduka Kurawa ingin dados pangombyong paduka Kakang Prabu Mandura. Yayi pareng kula nyuwun pamit. Hado Bathara Gungkang Hamurwa Guming Mugi Maring pangasamba marang kawula kang bisa dan sembah miring ulun kapurba ring sang murbeng rat
Jaga Sawegum masih ring delahan tiang kanang manuju eko taring pangaksa dan bisa milih jatuh ramayakti kuat bisa masih ring delahan tiang kanang manuju eko rinjeng nayakaning rat buteng rat kota memanggu manugrahing lan sewa sugata suwuh werdine sirna nenggih swasana tentrem data hangesti wondene pitana iku luhur sirna kang mala mahanani jagat tentrem lamun kita hangesti marang luhuring budaya aruming budaya datan kuciwa teka kasusara dumugi manca ringgit purwa ugi ngrembaka ngejawa kinarya tuladha srana piwucal kawruh utama sinebat ringgit ucal abot ngemu piwucal dumateng kawula ingkang samya ngempal datan mokal isi piwucal jumbuh kelawan akal angajat rukun tuwin manunggal watak nakal pantes den bucal jegal jinegal sirna kaprapal abet nimpal dening agenging amal negaripun dita ingkang kinarya pambuka nenggih menika gumelaring praja Dwarawati mengko werdi keblating pangesti labet pinesti dununging Trimurti mila sinung lawang swargi tandha yekti amung budi kang suci ing ngantuk kamulyan jati ya sinebut Danawardana blobo penggaling sang nata demen geganjar mula misuda tur talila legawa paring dana dhateng kawula ingkang kasangsaya sinebut Kesawa sinung ngaji Naragapa wujud parastra rikma sajuga sinandhangan langkap Kyai Kesawa lamun duka Triwikrama temah dadya yaksa guru Padmanaba dadya wadhahing Sekar Wijaya Kusuma sarana panggesanganing dumadi Narayana dadya mestikaning satriya tama ingkang sedya labuh negara Nayarana lebet lamun duka sinamudana sarana esem kang manuhara ya sinebut Prabu Wisnumurti nenggih pangejawanten Sang Hyang Wisnu ingkang binelah dados kalih kaliyan panengah Pandhawa Hyang Harjuna wata kaya mangkono sawetawis lenggahing Prabu Sri Bathara Kresna ing ngadhep ingkang putra nenggih Sang Raden Samba tan kantun pasebaning satriya Garbaruci Raden Harya Setyaki minangka dados agul-aguling nagari Ndarawati sawetawis nyonya lenggah dereng kapiyarsa dadi pangandikaning Nata Kresna mangkono
pangandikane Natawagung Prabu Sri Bathara Kresna ing dereng kawiyos sing lisan. Lang-lang ramyawan ingkang sasangka kumanyara mangareng dorming puri mangkin tanpa siring alep nikang omah maslir murubing langit Nahento Sri Narendra Langgah Siniwaka ing dampar kencana Sitinggil Dinatarata Ginarebek para inya ya srimpi samya ngambil lupa cara
dedem jroning pananggilan semune kawuryan panono kang nyabuh yo kawula nuwun Rama Dewaji mawentu-wentu kang putra Samba nyuwun gunging samudra pangaksami dene kula kumawani matur wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama ingkang tanpa tinimbalan. Mboten karana kula nerak dhateng reh ing tata krami. Namung inggih sampun sawetawis anggen paduka Kanjeng Rama. Lenggah sineba sangya para nayaka miwah para kawula Ndarawati. Kepara dereng wonten dawuh paduka Kanjeng Rama ing rumentah. Menawi wonten kepareng paduka menggah menapa ingin dados kandhutane penggalih paduka Kanjeng Rama kepareng medhar dhateng sedaya ing sami semen menika Rama palugon lakuning lekas ula kita linuting kidung Tongger Samba lan Sira Setyaki nuwun wonten pangendika dawuh Rama Dewaji amiji dhateng putrapun Samba nuwun wonten pangendika dawuh Koko Prabu animbali abdi paduka kula pun Setyaki sawetara pun Rama Kendel ora kok jeneng aku iki susah kuwi babar pisan ora ya mung ana sing tak penggalih wis ana sak candra utawa sesasi nggone ingsun nampa putra angkat ya kuwi adimu Endang Lara Temon nadyan mapan ana ing Praja Ndarawati durung bisa ndadekke lejaring penggalih garwaku Yai Pertiwi nggone menggalih marang murcane anakku Siti Sendari. Apa sira wis ana pawarta mungguh ana ngendi murcane anakku Siti Sendari Samba? Nun inggih Rama Dewaji. Nadyan sampun tepung gelang sak negari Ndarawati. Bebasan jajah desa Milangkori ngumati dhateng kadang kula Siti Sendari. Namung ewa semonten dereng wonten pawarta menggah wonten pundi pamangdunungipun kadang kula wau Kanjeng Rama kepareng matur Koko Prabu iya Setyaki kepiye menawi wonten kepareng paduka Koko Prabu Kang Abdi Setyaki daya-daya nyuwun pamit badhe ngupadi wonten sak jawining nagari Ndarawati Koko Prabu iya banget panuwunku dene Setyaki semono kang dadi ubayamu nggone bakal ngupadi putraku Siti Sendari ya mung den saranta saka ing sawetara aja daya-daya sira budal ndak wangeni yen nganti dina sesuk-esuk anakku Siti Sendari durung timbul utawa durung bali tumuli sira budala ngupadi sak ketemune Setyaki lho dasem setingga wis taken dawuh Samba tak suwun lan kadangmu Lara Temon tansah nglelipura marang Kang Ibu Pertiwi ingkang wektu dina iki ana taman Ndarawati karben menep penggali inggih Samba nun inggih
ngestaken dawuh Kanjeng Rama siji sing tak rembug jebul nggon ingsun ngepek anak lara temon tinemune wis akeh kang padha nyumurupi ing bab kasulistianing lara temon ning bareng saiki lara temon wis ana kedaton Dwarawati sarirane malah tambah resik buktine akeh para prajurit sing padha nyolong-nyolong laku kepengin nyawang lara temon akeh kawula Dwarawati sing do golek kawigaten karo lara temon carane werna-werna ana sing ngeteri daharan ana sing etok-etok tak dawi resik-resik taman ana ingkang nemoni lara temon kandha yen dheweke iki duwe lara marine nadari wis ketemu karo lara temon ana sing etok-etok gawake dingklik barang ya ana mengaten iya akeh para juru taman sing ora wancine ngetoki wit kang ngrunggut meksa dikethoki pamriye ben iso nyawang lara temon teman akeh tanduran sing do gundul mung karipang pating cerungat kuwi mau ya sabab saka nggone pengin nyawang marang anakku lara temon kepara wektu dina iki ingsun nampa panglamar saka Kakang Semar Badranaya surasane menawa Kakang Semar nglamar marang lara temon bakal didhawuhke kelawan putrane nyun pangapunten kepareng kula semula atur ingkang putra angkat punendang lara temon dipun lamar dhateng Kyai Semar Badranaya Setyaki iya badhe dipun paringaken putranipun iya arep dirabeke karo anake waduh kula mboten sarujuk mangke menawi lara temon niku dipun dhawuhaken kalian Garing napa Petruk napa Bagong wah piyambakipun kalih kula saya suwiyah-wiyah mangke mungkin Setyaki mau dikongkon tuku rokok wae lho ing atase kula iki sentana kok mau dikongkon karo kere-kere telu niku kula mboten trimah lho kula suwun sampun ngantos dipun tampi ora Setyaki kok oleh muka weden iki ngopo aja sok mikir ala karo liyan ya Setyaki mbok cobi dipun menggalih cobi dipun menggalih menawi putra paduka mangke dipun dhawuhaken kalian Garing napa Petruk napa Bagong wah mesti piyambakipun saben esuk Ki Setyaki kalih kula mesti jangkar iki mawon lho nembe payu mayang pisan men kalih kula pun mboten patek jeni kok kalih kula sampun sewiyah-wiyah kula suwuni tulung ngaten ngadi-adi kok Garing Petruk Bagong mrene dados atma mantu Dwarawati wah lajeng kados pundi nasib kula dipun idak-idak kalian Garing Petruk Bagong ora aja kleru tampa putraku lara temon ora bakal didhawuhke kelawan Garing Petruk utawa Bagong sumurupa wektu dina iki Kakang Semar ya duwe anak angkat jenenge Bambang Senet putraku lara temon bakal didhawuhke kelawan Bambang Senet nalika Kakang Semar sowan maring Dwarawati ngaturke nawala penglamar ingsun durung paring wangsulan ya sabab isih bingung penggalihku bab murcaning putraku Siti Sendari kelawan mantuku Abimanyu mula ingsun njaluk wektu panca hari Kakang Semar tak aturi bali maring Dwarawati saperlu ingsun bakal paring wangsulan nun inggih den saranta saking sawetawis Rama Dewaji sinten ngertos dinten samangke Kyai Semar sowan dhateng negari Dwarawati malih Kanjeng Rama lagi cawan sabda Kang Sumewa Gagaring masewakan kata samyuwanarka wonten Biradamata pedhoging wantilan nyatang ninggalang yuwana gelar wanda muncar
timanir kakuning surem sarate tan mandang Sang Baladewa Narmati tuwi nareswara tresna kalanggunging tresnani marang Hyang Anom Cinawi monggo bisa humyanipun mila tansah tanyawarta Wau Sri Narendra kalih mring Sang Retna Madubrata menika Koko Prabu Baladewa ingkang rawuh wonten Dwarawati mawantu-wantu kula ngaturaken pasegan Panakarami sinartan sungkem kula mrikunjuk wonten ngarsa paduka Koko Prabu Mandura. Ya Yai Prabu wis tak tampa perbagi saka kadang para siadi lan uga wis tak tampa sungkeming Yai Kresna marangipun Kakang bali pangestunipun Kakang Tampanana Yai. Sangat anggen kula mundi Koko Prabu Paman Sengkuni Raharja sarawuhipun paduka paman wonten Dwarawati. Inggih sinuwun Raharja sawen kula niskala taklim kula mugi katur wonten ngarsa paduka sinuwun. Paman dawah sami-sami. Koko Prabu wonten wigatos ingkang pundi ketingal sumengka rawuh paduka wonten negari Dwarawati Koko Prabu? Ya Yai, praptanipun Kakang iki kejaba tilik marang keselamataning kadang para siadi. Luwih saka kuwi, nadyanipun Kakang mireng ning durung karuan bener. Mula luwih lega rasaku yen pun Kakang iki krungu saka paduka Yai Prabu dhewe. Sepisan apa bener yen to Yai Kresna wektu dina iki anakmu Siti Sendari murca saka negara Dwarawati? Inggih leres Koko Prabu, sampun setunggal wulan menika anak kula Siti Sendari murca saking taman. Wah ladalah mongko lagi wae dadi manten kok mah lunga iki piye Siti Sendari sing didhawuhke karo Abimanyu? Mengko gek aja-aja Siti Sendari jane iki ora tresna karo Abimanyu njur nalika semana dhawuhe mung sarana kepeksa. Gandeng ora wani mbantah karo wong tuane, mula ya terus diampet nyatane dhewek ora betah banjur lunga iki. Mula tadi kowe iki manut karo sedulur tuwa. Aku rak wis kandha to, yen to Abimanyu karo Siti Sendari kuwi ora jodoh. Coba yen nalika semana Siti Sendari tok dhawuhke karo anakku Lesmana Mandrakumara, ora ana lelakon kaya ngene iki. Zaman saiki kok dadi manten kok dijodohke iki wis ora jaman. Abimanyu entuk Siti Sendari, anakmu ya nampa ning batine kesiksa. Mula banjur ora wani kandha karo sing tuwa, entek-entekane malah lunga ngene iki. Lho ngono kuwi. Bocah saiki
ora iso mikir dawa, butuh ora seneng minggat ngono kuwi. Mula kowe iki manut karo aku. Wah, wis bola-bali tiwas dirabeki ngoyo-ngoyo malah lunga ki malah cotho kabeh iki. Upama biyen Kyai Kresna gelem gugu aku, entuk anakku Lesmana Mandra Kumara dadi mantune Kyai Prabu Duryudana, ora ana lakon kaya ngene iki. Koko Prabu, kula kinten kisahipun anak kula menika mboten ngelangke utawi mboten bab anggenipun mboten remen kaliyan Abimanyu. Jer nyatanipun lari kalih menika sampun dangu anggenipun gathuk. Siti Sendari menika sinau ing bab karawitan Abimanyu, anggenipun sinau olah prigeling nyepeng cempurit. Lho, wiwit menika sampun gandeng reruntungan. Oh mengkono inggih. Ya, nadyan mung anak temon kuwi mujudake rejeki saka Gusti sing nyipta urip. Lah, prataku ana negara Ndrawati iki sejatine diutus Kyai Prabu Duryudana. Kinen nglamar marang anakmu anak si lara temon kuwi. Bakal disengkake minangka dadi atma mantu Ngastina, dhaup kelawan Lesmana Mandra Kumara. Tak jaluk aja tok tampik, aja tok tulak ya, Di. Wis yen kowe gugu karo aku, ditampa wae. Ditampa wae. Kuwi syukur mangayu bagya dene anak kula. Lara temon ki ngersakaken Kyai Prabu Duryudana. Namung mugi kawuningan kok Prabu. Saderengipun paduka nglamar sejatosipun sampun wonten nawala panglamar saking Kakang Semar Badranaya ugi nglamar dhateng pun lara temon kangge anakipun. Kusik, kusik. Nek iki kok malah saya ngaya-wara. Semar kok nglamar lara temon. Lah wong anake dhewe telu ora kopeng kok. Apa meneh lara temon dituke sapa? Garing Petruk apa Bagong ngono? Apa si Adi gelem besanan kok karo kere apa gelem? Mengko yen nganti anakmu kuwi entuk Garing apa Petruk apa Bagong ora dadi wong mukti, malah padha karo si Adi kuwi nyithak kere anyar. Mula aja rasa tok tampa. Perkara layang saka Kakang Semar, layange wae tampanen ning surasane apa karepe apa aja tok galih, ora perlu dipegalih. Wis to. Ing ngatasi Kakang Semar kok mung arep dibobot timbang karo Kyai Duryudana. Ayo bumi langit adohe to, Di. Coba kae lho. Ratu Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna besanan karo Narendra Ngastina Prabu Duryudana. Lho, apa ora elok besane padha ratune. Lah saiki Kyai Kresna kok besanan karo Semar. Halah. Duh, Di, merasa derajatmu kowe, Di. Pun Kakang ora lila. Wis, aku ki mung jaga wibawane negara Ndrawati. Mula Kyai Prabu, sadurunge sira Kyai Prabu kedawa-dawa menggalih perkara panglamar saka Karang Kedempel, wis dibalekne wae, ora satok gagas. Yo, lara temon tak boyong nyang Praja Ngastina. Mengko yen wis krungu lara temon rabi karo Lesmana Mandra Kumara, Kakang Semar ora baleni nglamar maneh. Namung nyuwun pangapunten. Tata kraminipun kula kedah paring pawangsulan rumiyin dhateng Kakang Semar Badranaya. Ora satok wangsuli ora apa-apa. Ora satok wangsuli. Wis Kakang Semar kuwi dheweke iki ora mikir gedibak kaping 29. Ora mikir yen uripe dheweke iki serakat. Ora sedadak diwangsuli. Mengko yen tok tanggapi malah saya ndadra. Nggih, leres menika, leres sanget. Semar menika seneng mung nyucuke ngaten menika. Mila kula suwun sampun ngantos dipun tampi. Lah pun Semar menika napa paduka menika ora perlu dadak menggali perkara Semar. Pun mangga dipun tampi kemawon penglamaripun putu kula Lesmana Mandra Kumara. Mangke menawi Kakang Semar badhe ngamuk, kula ingkang badhe ngadepi sinuwun. Lir sapating sun tumiling ngolati Puspita medemindah kang warni. Mitering taman hanon kang sekar warsi iki. Manguning dias mung winangun hening manungsa ina mung osik kewala.
mugi konjo ya Petro wis tak tampa Petro ariye wonten ngarsa nata nanggih wis tak tampa pangestu kang pakono